Kula nuwun. Iki jane iki termasuk sugih lho kayane iki. Nek ndelok lawange ta wis meling. Paling sik angon apa ning sawah ngono lho paling. Tinggal ae lah. Pak Desenggring ki yo ora ketok liwat to. Biasane wis tak tuk kan ya seger, panas-panas. Aku arep utang dawet. Kemae Sarbini iki blok endi to jane? Oh, enak wong. Bentuke kok kaya wong bang to. Kang. Lah kok malah ndresep piye to? Kang. Arep teko omahe Pak Sarbini blok endi ya? Cat ijo. Ora lho sampean iso minggrang-minggring kaya wedi ngono to. Ora nek tak angkroki. Lah sampean petugas apa to jane? Saka pusat kono. Kondatani wong sugih-sugih. Ket mau ya ora omong. Tiwas aku ngregeli. Linggo kene. Mbok kira narik angsuran ngono to. Lah nggon aku enek ora ning kono. Tak cek dhisik. Lah jenenge sampean sapa ta? Ipang Sudrajat. Wih. Rupane kok ngono jenenge apik men to. Kaya ra sesuai ngono lho ngaraku. Ora enek iki, Kang. Kasiman. Lasino. Marjuki, Tarmin, Sutiyo, Waloyo, Darsih. Ora enek Kang jenengmu. Mosok ora enek to. Wong pusat lho. Kudune ya paham karo aku sapa. Ya nek sampean pancen wong kelas elit kudune iki daftare wis ning kene. Iki soal iki wis langsung lho Kang, saka dhuwur kono lho. Lho ngambune balsem kaya ngono kok. Dadak njaluk macak sugih barang to. Sampean sekolahe lulusan apa to? Yo nek aku ki ya minimal yo S munggah to. S3, 4, 5, 6 to nek aku modele. Sampean sekolahe dhuwur kok. Mandang aku saka fisike to. Cek ingi lho. ATM ku ngampe limit. Ditransfer wong bendal. Kekebeken. Mosok to Kang? Ya nek tre tenan-tenan iki datamu wis mlebu ning kene to Kang. Lah sampean urung ngerti. Aku nek ngebel anak buahku lho. Dijemput karo pesawat. Kowe lek ra geblak. Lah iki dirungok-rungokne malah sansaya ndrodroh. Kowe sananu pedhot. Anu ae Kang. Omahe Pak Sarbini ki mau blandi tak gawene peta men aku kok penak ngono ae. Kok dhisik to? Pembahasannya lho urung rampung. Tak tudoi asetku ning mburi yo. Aset apa neh to Kang jane? Tutno rene. Weh, malah kon ngetutne wong gendeng barang iki. Iki nek pengen ngerti. Lah wong bekakas kok ngene mbok pamerke iki. Sedya omong aset barang itu. Lah iki lho nilaine miliaran. Lah serintil wedhus sih.
miliaran. Lah nek sak truk ora ya heeh. Nek sak truk ya iya to, Lek. Lah iki lho. Mek sepiro? Tapi kan ya panggah bernilai to, Lek. Iya. Ya wis ayo terne nggone Pak Sarbini ayo. Kang Ipang. Sudrajat nyeluk ora genep. Lha iki ora ketemu-ketemu nek ngene iki. Omahe Pak Sarbini iki. Wis ngene Lek. Sopo ki mau yo tak terne. Oh, malah beneran berarti Kang. Ayo. Sing cetijo kae ding Kang. Salah. Jane iki program apa to Kang? Iki perkara sumbangan, Kang. Oh alah. Ngono ora ngomong ket mau. Ya wis ning omahku tak bantu. Kayane wonge ya urung balik nyang alas. Piye to wong iki? Sumbangan mau genahno. Piye? Ya iki ngene lho, Kang. Nek sumbangan kuwi mau. Dadi data-data sing mlebu ning kene iki mau arep tak jaluki sumbangan. Arep ngeki sumbangan apa arep njaluki? Arep njaluki sumbangan, Kang. Nggone wong sing mampu-mampu iki mau sing terdaftar ning kene. Dinggo panti asuhan. Yo. Jatuh mau tak bablas nang kuburan malah aman. Lah terus iki sidane piye? Lah mau jarene ning kono arep bantu. Lah angketku arep ngekeki sumbangan dibayar njaluk. Lah ning kono mau orang genah kok. Iwas kesoren. Malah pedot. Nek arep ngekeki ngono ora apa-apa. Wong arep njaluk aku dhewe ya mumet.